Lah dalan. Putih tak kira wong bakul kapuk. Nyegat laku ning Bathara Kala iki Anoman. Rama-rama dewaku jagat wayasaning Bathara wayah Bathara jagat. Lah kok dadi ora pangling iki Iwang Pikulun Sang Hyang Bathara Kala ya dasar kepara nyata. Panjenenganku ingkang duta marang Begawan Durna apa dene patih senggone. Ingkang wigati bisa mboyong marang Sabdawala nanging cabaring gawe. Mula wektu dina iki gandeng ature Begawan Durna akeh candrik ing Sabdawala ingkang mepalangi kareping Bathara Kala. Dina samengko aku dhewe ingkang bakal ngrangket marang Sabdawala ing pangajab badi panganing Bathara Kala. Yen to pancen duwe niat bakal ngrangket marang Begawan Sabdawala, ayo nadan aku menungsa lumrah. Kowe dewa sesembahaning titah. Nanging dewa ingkang watak angkara budi candala. Mara cobanen isa nglangkahi bathange Anoman kelakon boyong Sabdawala untal malang barat.